jagat raya iki cinipta dening Gusti Allah kang Maha Agung, Gusti Allah kang Maha Kawasa kanthi petungan kang sampurna. Coba to delengen alam iki sawangen kepiye mengguh ati lan pikirmu, pikiran kepiye gedene manfaate alam iki sing wis dicipta iki tumrap penguripane awake dhewe. Panjenengane Allah iku maha endah lan tresna marang samubarang kang endah. Delengen sing diarani komposisi warna, delengen sing diarani layout utawa tata letak. Para winasis wis paring pangandika yen kabeh tinata kanthi petungan kang sampurna.